Bodepon asik Monggo Ibu Pon. Bodepon Bodepon monggo. Mlebu susah sedih. Pak Desarmo Budepon lagune Aja Cidra. Aja Cidra, nggih. Lagu kesenengan. Hae ora iki. Ayo hae. Sabda patit Bogel niki Pak nyuwun manis. Gimana ini Budepon dulu atau Pak D dulu? Manut. Nggih niki bablaske manis nggih Mas. Nggih, Mas. Aku kok njaluk waktu saiki ae nggo ngekek Aja Cidra mamahku kae. Oh, mamah sik. Kok berkait lagi manis ya Mas. Langsung bablas manis bar kuwi nggih. Timbang aku dibelah karo mamahku kae. Mamah pon. Sabda ayo. Sabda pon.
Masamu piye? Adek ben iki 5 yuta entek. Ya. Iki klangenane rondo teles. Ya. Engko Pak De Sarmo kan ninggal katresnan. Ya. Engko ono manis. Ya. Pokoke bablaske ora nganggo mandek ya. Mamahku sih. Ya. Mamahku tim aku dibeli. Masukin Mas. Oke. Mbok Oke. yo eling saya suwe saya muda Hengki. Nglegani pepundenku Pak Dik gareng bablaske rondo teles.
Rondo teles sisi deman manis ninggal katresnan. Pakde Sarmo. Oh nggih. Oh ya. Bablas rondo teles e. Ya. Oh. Oh kangen hati. Oke. Sing penting rondo teles e. Mbok ya eling saya suwe. Dimohon untuk bergabung bersama Jaya Rasa. Monggo Mas Gero. Ayo Mas Gero. Jaya Rasa. Yen awan aku ora doyan mangan. Yen bengi turutan sakrisian. Sing tak pikir rondo teles etan dalan. Dadi manten sepasar kok wis nekatan. Tutut manggung pangukir asoran. Lara bronto disangoni ora kumomo. Lara kangen dijamoni kok malah temen. Lara rindu disuntik kok malah elu. Bisa mari yen aku dadi bojomu. Kangen ati
Omat bergoyang. Ayo Mas Gerok habisin. Sayangku. Aku ki ya rombongan lho ni. Lah iya. Jenengan susulan kok ya. Cabut lho Njai. Mati untung ora kenake aku. Ayo. Iki bar kangene ngati dilanjutke manis Mas. Monggo. Bicarane piye Mbak iki bayar? Sali Mbak. Manis Mas. Sinten saking
Mbak nuwun. Heeh, kowe leren sik, Bu. Niki matur nuwun lho, Ti Pakde Sarmama. Kene sayang. Sip. Dik iki ninggal katerusna diaturke nggih to. Engko rombongan Tomang, rombongan Sunter, rombongan Mancol. Wah, jane lok banget kok Mas Riyono iki gaul tenan, Mas. Iki ninggal kasna diaturke sik, engko terus Pakde Sukir apa? Munggah neng pucuk gunung dhuwur bianget matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu enem suaranya merdu enem ninggal katersan kene sayang salah siji kene Dek Ragil Saputri ayo mati coke
Bumbuk asmara spesial keluarga besar Pondok Labu. Pakde Sukino, Pakde Sukir, Pondok Labu bergoyang. Monggo Pakde Sukino, Pondok Labu. Lebu sesak sedep. Yen kuat aku kelingan bubuk kae biyen tak golek. Ayo. Neng cagak gabak tulisan warna abang tondo isih rawan kaya rasa Terima kasih Pak Sukir. Asik. Niki bos Pondok Labu Pak Sukir. Pak siapa? Pak Sarmo. Oh lanjut ke apa? GWL. Oke. HE Pak D. Oke. Caketan sajrone ati piantun nuntun saya sing tak tresnani rena wengi wong tak impi-impi aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati saya rasa senadyan sampesan ketemu nanging eden asih rasa tresnaku Mas Gunawan rina wengi nang sana asik sok kapan belimu Pak Sukir asik sliramu sing tak tresno garwane wong liya matur suwun atiku kebacut tresno nanging ati kumpul gawe lara Pak D ngoten lho. Nah ya, Gimana Studio 1? iya lagi lobby. Oh, lobby ya. Neng ngopo sliramu teko ninggal aku Mas kaya terputus hatiku
spesial buat streaming Lagi. cerah foto Indonesia. Oke. Alef Bupul. Bariki nanjake rombongane Sunter. Gareng, Mas Hengki. Muah. Bareng sampun papanggian nyatane nganti wadang pisahan anane sajak mung tresnane. Wes tuwek ki rasa ngoyo. Ngono kaya kemaki dadak ngetutke tabuhan barang. Sing kemarin. Aku ki lho jek enom, Mas. Aku ngerti nih. Jenengan ki lho wis tuwa. Sing pekok sing Eling lho, Mas. Sing pekok sing ngendang lho. Gak iso suwuk sing ngendang. Oh, kono jek Joko kok ya ora iso suwuk piye to? Model piye wae iso ngono. Aku ngerti nih. Nah ya. Besok Mengkis-mengkis to. Mengkis. Mulakno. Umur swidak kurang siji kok. Mulakno, aja kakean polah. Wis tuwek barang kaya. Aku jane njaluk suwuk nih. Jane jaya rasa-rasa suwuk ngono kaya. Beda, Mas. Password-e beda. Piye? Password-e. Heeh. Nek arep mandek ngono to. Coba nek kowe. Eh? Kowe nek arep mandek piye arep ngendekne lagu opo piye kowe? Wis, Mas. Ngono. Ampun apa kowe? Nggih. Pripun, Mas? Pripun? Iki awake dhewe nyengkuyung Mas Riyono kuwi digawe ngunduh mantu. Alhamdulillah. Ibu. Awake dhewe sak kanca saged nimbali hajatipun Mas Riyono kalian Ibu sinten? Ibu Tukini. Terus Ki mbiyen manggone ning kene saiki hijrah ning Ciledug kono lho. lah nggih. Niki kagem Mbak Manten, Mas Manten, Mas Eki. Mas Eki, Karo Mbak
Emilia Syuhada. Wah nek iki AMD padha bedole AMD iki ahli madya. Lah, heeh. Aku S1 kok. Alah, setengah jenengan. Sarjana kuwi. Semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, cepat dapat momongan ingkang soleh lan solehah. Amin. Cepat dapat apa? Momongan. Momongan. Nggih. Ya muga-muga engko ndang. Aku kok jelimet to Mas, bareng petok jenengan pisan ae yo. Aku ngerti. Aku prei lho pirang-pirang minggu lho. Apa wis anu ta? Waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pensil gak taunya kutil. Waktuku tuwek aku gak ngerti yang lembek-lembek. Tak colek-colek ku kira cobek gak ngerti yang Apa? Waktuku imut aku gak tahu yang lembut-lembut. Ku cabut-cabut ku kira rumput gak taunya. Waktuku tolol aku gak ngerti yang ku kira botol gak ngerti. Aku cilik. Iki lagune apa iki? Loro asmara. Lara asmara. Aku sing ngewet. Kamu dutan saking Pak sini. Haji Purwanto. Pak Haji Purwanto ingkang pundi? Pak Haji. Waktuku cuek aku gak Tahu yang lembek-lembek. Ku kira cobek gak raba-raba ra ngerti yo. Apa? Bebek. Jiwa langka cibogel tuwek elek. Jiwa langka cibogel tuwek. Yo ben, Langka cibogel elek. yo ben. Dek iki lagune Loro Asmara nggih. Jaya rasa yo. Yo. Tangkantun pendengar Pak Haji Purwanto. Wonogiri bergoyang. Langsung ya Mas. Ayo. Aduh wong manis nalikane sepisan ketemu Kula nuwun. ane kono kae Kene Mas. kawang-kawang angel Pak Haji. Aduh bagus. bos-bos mie ayam Mas. Wis ngerti borong Pak Haji Purwanto sing ndi. Lah kok beyayan tekan kono? Ya aku salaman sik ngono lho. Salaman karo Pak Haji sik. Pun. Pak Haji. Mboten sanambahi pun santai mawon. Jenengan yo kepedean lho. Ngene masalah duit nomor 16 Pak Haji. Piye Mas? Sidake apa ora? Sidara? Sida Pak Haji nembang piyambak ya Pak Haji? Aku ngenteni harga ini janji
Janjane sapa iki? Sapa? Pak RT. Pak Pur, Mbak Aji. Ayo Bu RT. Aku Sing bayar Pak Gion, sing Pak Giono. Lah nggih, santai mawon ning kene lho Mas. Pak Cipur. Pun apa meleh? Lah nggih. Lah mau wis lho Ayo, Mas. dintekke. Aku nganteni
Pak Giono, Pak Jinato. Esok awan ning omah wis ora kasat. Sabut, sabut, sabut. Sing sayang. Matur suwun nuwun. Kerangganku goleki ora krasa esuk awan Asmara kalian podang kuning sampun katur matur sembah nuwun Pak Giono. Jaya rasa campur sari. Wae aku dadi kampange kambang melati kang endah dipeni gawe sangsem sesam hati lahir lan hatine yo Guyonan kekocekan kandung tali ning katresnan saiki siramu nang ngendi ning papan iki siramu janji sumpah janji sehidup semati
hormati ceritaku ora bakal lali. Ayo Pakde Ayu Untung asik asik. sigarane Matur sembahna Pakde Untung. ora liya sliramu jantung ati. Hae Pakde Untung matur sembah nuwun. Ayo Mas yo Pak RT asik Pakde. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Lamoka yen aku nandang kasmaran. Wis padakno prajuritmu kalabaran. Ayo Bude. Kowe ati wani kabolan. Cukup bandung ojo lumba-lumba. Perang iki kanggo durung rampung. Pilapati Kang Mas Prabu Kupala. Gawe situ labu ing ana segara. Ya Obat-obat kowe wanita hebat. Ora ngerti yen Bandung Ayo Pakde Untung. putra ratu Panjen Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Yo Lara jonggrang manut Iyo Bandung aku duwe terkono candi sewu sawangi kutub dadi. iya jonggrang Mandalo. Ayo Bude. Yo. Dicabut-cabut Bude. Masukin Pakde. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Wis padakno prajuritmu kalabaran. Mula kowe Cabut lagi Cukup bandung ojo lumba-lumba. Aparang iki kanggo durung rampung. Pilapati Kang Mas Prabu Kupala. Gawe situ labu ing ana segara. Yo obat-obat kowe wanita hebat. Ora ngerti yen Bandung lanang jagat. Putra ratu Panjen Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Lara jonggrang manut Iyo Bandung aku duwe
jonggrang panjaluk Matur sembah nuwun Pak Adi. Monggo keluarga besar Pak Dupi. Monggo Mas Bambang. Mas Ri, ayo goyang Mas Ri. Sini bergabung Mas Ri. Saumpama kakang dadi taman sari, mesti wae aku kang dadi kambange, kembang melati kang endah dineni, kang isang-sang ati lair lan batine. Saumpama sliramu dadi rembulan, mesti wae pun kakang dadi lintange. Enang koso wong loro padha guyonan, kegodekan andum taline katresnan. Saiki sliramu ana ing ati, papan iki kang nyoto dadi saksi, sumpah janji sehidup semati, urip kaya nganti tekan kaki nini. Ora suwe mesti aku enggal bali, nganti mati janjiku ora bakal lali. Aduh wong ayu sikarane rasa jati, ora liya sliramu sing tak tresnani. Janjiku mas,
Lelah ya. Lelah. Monggo Pak Kevin. Aja semalam sisi
Matur suwun, Pak. Pak. Matur nuwun. Monggo, Mas.